mlayu-mlayu. Nggih. Ndara Janaka mun saged nulungi Kang Abdi Ndaropati Udawa. Wah, syukur. Ning sing jaga pakunjaran randa gawat e. Jenenge Dasa Kumara Ndara Janaka duyak mawon. Ndara Gatotkaca mbantu mboten menang. Mongko niki ngancam kaya Ndara Janaka. Mula-mula sing jenenge Janaka. Tandhe mamah kuping kowe. Kelakon tawir kowe. Aja takon suwe. Aku sing kok atung-atungi aku. Niki yen mboten panjenengan wangune kok ora ana. Aku kae tak kira kalah kok. Oh, wis. Tak karu-karuan. Apa kula? Wis aja kuwatir tak golekne tanding. Matek aji pameling cumurut sang wiku mayan para sangga. Anuman Pracandha Sita Cucak rawon kapimindo sanggana danu prawata. Kakang Anuman wonten paring ajawu. Rikala semono Kakang Anuman saguh tunggu Gunung Sumawana. Kepiye tanggung jawabmu Aduh. Mboten wonten menapa-menapa. Ora ana apa-apa kepiye wong Gunung Sumawana suwung kok ngono kok dadi ngendika ora ana apa-apa. Aduh sinuwun. Kados pundi kapok ora kowe. Kula lena ki lurah lha apa? Mejang lare-lare. Kowe iki nek diperintah tanggung jawabmu ya ora ana babar pisan kok no. Gugu karepmu dhewe ora. Awang kon tunggu gane Somawiyana malah nganti Yitma Parijata ucul saka Gunung Sumawana malah kowe bangeteng kok njuang yo ora gelem nyambut gawe klitah-klitih kaya ngono kuwi karepmu kepiye kuwi nek kok ngono kuwi wis aja takon dosa kuwi kebangeteng temenanan tanggung jawab ora yen ngaten prayoginipun kula ingin badhe manjing wonten peperangan supados ngunduraken Yitma Pariyitma ora semingkir aja takon dosa aku ora ngerti sapa-sapa Kakang Anuman sing tak tempuhke dajoke kana sing nganti menang wong ditanggung jawab ki abot iki lurah ayo maju kepiye carane bisa ngrogoh pikire para sesepuh dadi men kowe iki diakon Barataya kowe bareng arep beker malah drujang-drujang kowe gak maju malah grobyakan Anuman Pracandha Sita Rawun kapimindo ngatrisang bayu manggar moyo lapatu balik Yitma Parin meraga semingkir kun pangaran-aran wirangku minggat ora omong-omong lho kok dadi ngerti nek kono kene apa dudu aku ayo gelem bali ora gelem bali nang Gunung Sumawana ditakon dosa antem ajimana aduh mat
paman aja ngiri godha karo aku. Aku tobat. Ki Lurah Bagong ampun duka. Yitma pariyitma sampun wangsul. Ya syukur. Metu ngendi mau? Medal mriku. Wis dibalekke. Ampun. Heeh. Sesuk kon menyang meneh. Kaya apa kon menyang meneh? Niki Gunung Semawana ming tatu sak rambut. Randek puna bisa kanggo metu yitma pariyitma. Kepiye lek ngomong piye? Gununge namung tatu sak rambut. Dicantoplas. Kaya tatu ning awak dicantoplas. Men gek kulih. Sesuk ndanggo metu meneh. Senengane cok kok ngono brudas-brudus ora. Sing ati-ati ya, dinganu dirapeti aja. Aja nganti metu meneh. Awinganane wis metu e. Malih apa-apa saiki meneh arek. Mesake gunung. Pantek wis. Anoman sampun saged kula wangsulaken wonten Gunung Semawana syukur bejo. Ditunggu sing kanthi waspada sing kani prayitna aja nganti ana kedadian dheweke bisa walsangka Gunung Semawana awit ancamane kejaba ngancam ingsun lan Dimas Arjuna. Wonten menapa-menapa cekap kang abdi pun mayang mengkono kakang.